Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwata illa billah, amma ba'dah. Para bapak ibu jamaah Masjid Al Mubarak Kota Blitar lan para bapak ibu ingkang mirsani pengaosan wonten YouTube saking Masjid Al Mubarak Kota Blitar, monggo kita lajengaken kajian kita inggih menika tafsir Jalalain dumugi dhateng surat Al-Baqarah ayat 77. Ayat 77. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum ummiyuna la ya'lamunal kitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Wa minhum lan iku setengah saking wong Yahudi, ayil Yahudi tegese wong Yahudi, ummiyuna utawi pira-pira wong kang bodho, ngawamun tegese wong sing bodho, wong awam, layak lamuna kang ora padha weruh sapa wong kang padha awam, alkitaba ing kitab at-Taurata tegese kitab Taurat. Di antarane orang-orang Yahudi itu di antarane terbanyak tidak mengetahui isi kitab dari kitab Taurat. Jadi kitab Taurat niku kitab ingkang dipun turunaken dhateng Nabi Musa sebagai pedoman inggih menika umatipun Nabi Musa sing dikenal sakniki namine Yahudi. Istilah Yahudi itu wonten ketika Taurat sudah diubah-ubah. Ketika Taurat sudah diowahi oleh para pendeta, terus enek agama Islam diganti dengan Yahudi. Ngoten. Yang sebelumnya Nabi Musa ki Islam. Islam itu mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sampai kula panjenengan itu agamane Islam. Lah ana pun ada istilah Yahudi, ada istilah Nasrani, itu setelah kitab-kitab mereka diubah-ubah oleh para pendeta. Ngoten. Mbok diowahi terus diganti ada Yahudi, ada Nasrani, ngoten. Lah kok sampai diowahi itu karena banyak orang-orang Bani Israel, banyak orang-orang Yahudi yang tidak paham dengan kitabnya. Akhirnya putusan-putusan diowahi kalih pendetane niku mboten ngerti. Ngoten. Mula alhamdulillah panjenengan mengkaji Al-Qur'an. Lah Al-Qur'an ndak dikaji, suwi-suwi dihapusi karo para menungso sing tukang ngapusi. Ki ngoten. Ya ketarane kaya berdakwah tapi menyesatkan dhateng panjenengan. Ngoten. Mergo napa? Ndak gelem mempelajari kitabnya. Tapi lek jenengan tahu isi kitab Al-Qur'an, si A, si B, si C kuwi lek dakwah ngawut, lek ngaji ngawut misale. Nah, jenengan sumerep. Tapi lek enggak tahu dengan isi kitabe, nang kitabe A terus mubaleke ngomongne B. Nah, niku akhirnya nanti akan rusak agama Islam niku ngoten. Jadi wa minhum lan iku setengah saking wong Yahudi, ayil Yahudi tegese wong Yahudi, ummiyuna utawi pira-pira wong kang bodho. Ngawamun tegese bodho layak lamuna kang ora padha weruh sapa wong Yahudi utawa wong kang padha bodho alkitaba ing kitab. Mboten purun mempelajari kitabnya, tidak mau mempelajari kitab Taurat saking Gusti Allah, akhirnya padha bodho. Ayat Taurat tegese Taurat illa amaniya angin weruh cerita goroh. Illa amaniya angin weruh cerita goroh. Yang diketahui oleh para orang-orang Yahudi itu cerita-cerita bohong dari para pendetanya.
dari para ahbarnya, dari para imamnya, tapi diceritani goro ki nggak ngerti, ngoten lho. Diceritani goro nggak ngerti. Lah mulane kadang-kadang kula kuwatir di kalangan umat Islam sendiri, wah lek ngaji kowe nak akeh guyone. Lah apa enek ning Al-Qur'an guyon. Terus kita sholat guyon kan nggih mboten pareng kan ngoten. Agama ki ya agama ngoten. Jadi bagaimana supaya kita beribadah itu benar, bertauhid ning Gusti Allah itu benar, beramal dengan benar berdasar ilmu yang ada, ngoten, berdasar syariat yang ada, ngoten. Jadi nggak kena digawe-gawe agama niku. Melakno wong Yahudi hanya prasangka, cerita-cerita goroh, ngoten. Illa amania angin weruh pira-pira cerita goroh. Jadi ruwe mek cerita-cerita goroh, cerita-cerita yang tidak benar dari para pendetanya. Lakin amania tetapi weruh pira-pira cerita goroh. Akadiba tegese pira-pira cerita goroh talakaunaha kang nampa sapa wong awame wong Yahudi ing crita goroh min ru'asaihim saking pira-pira kepalane para wong Yahudi utawa min ru'asaihim saking pira-pira pimpinane wong Yahudi faktamaduha mongko tetanggenan berpegangan sapa wong Yahudi sapa wong kang padha bodho ing cerita-cerita goroh yang dipedomani cerita-cerita goroh, cerita-cerita dusta, tapi cerita-cerita yang benar di dalam kitab Taurat tidak dipelajari, tidak dingerteni, akhirnya beramal dengan amal yang rusak. Mergo napa pendetane memberi keterangan sing palsu, tidak sesuai dengan ajaranipun Gusti Allah. Sampai sakniki ngoten niku. Lah Islam pun suwi-suwi nggih ngoten, lek mengke akeh wong goroh sing tukang ngaji goroh sing ngrungokne entuke mek goroh, sing ngaji dusta, lah sing mirengne yang mendengarkan entuke ya amal-amal dusta ngoten. Wa inhum lan ora ana tawi wong kang padha awam to kang padha bodho. Wa mahum ora ana kang padha bodho fi juhdin nubuwatin nabi dalem ngangasi ing dalem napa ngangasi bahasa Jawa to nggih. Angas niku nggih anu sombong nggih. Bantah fi juhdin nubuwatin nabi dalem bantah utawa nyombongi sifat nabine nabi wagori lan liyane ngangasi sifat kenabiane nabi mimma saking barang yahtaliku nahu kang gawe-gawe goroh sapa para pemimpin ing ma. Jadi banyak para pendeta-pendeta Yahudi niku lek mengajarkan kitab niku mek dikira-kira sesuai kalih napa niku kesenengane hawa nafsunya. Lah termasuk nggih menika menghilangkan sifat-sifat Nabi Muhammad yang berada di dalam Al-Qur'an ngoten. Contone wonten Al-Qur'an niku dipun dawuhaken bilih Nabi Muhammad itu termasuk rubuun. Rubuun itu cara anu napa niku sedengan. Kanjeng Nabi Muhammad iki dhuwure sedengan. Mergo lek mboten sedengan niku mengke kedhuwuren dianggap plencung. Lek kendhekan dianggap cebol. Kan ngoten. Kanjeng Nabi Muhammad niku tingginya ukuran badan tingginya itu sedengan. Ngoten. Jadi sedengan iki mboten kepunjulan, mboten kekurangan. Ngoten. Lah orang-orang Yahudi
pendeta-pendetanya niku nyifati Nabi Muhammad diparingne maring umate, maring wong Yahudi nggih menika Nabi Muhammad ki sifate plencung. Berarti wonge pokoke cilik dhuwur, berarti plencung. Ngoten niku. Jasari termasuk malih kaya Nabi Muhammad ki rambutnya ngandan-ngandan. Rambutnya ngandan-ngandan. Lah teng riku para pendeta Yahudi lek nerangne datang umate bahwa nabi yang akan lahir di akhir zaman yang namanya Faroklit atau Muhammad kuwi rambutnya lurus. Neng Taurat diomongne ngandan-ngandan, oleh pendetane dia diucapkan rambutnya lurus. Nah niku kan wis menyalahi kitab Taurat ajaran ngoten. Lah akhire kan nggih napa niku ketika Kanjeng Nabi Muhammad niku oleh Allah dilarikan ke dunia membawa agama di Mekah, membawa agama di Madinah. Neng Madinah ya padha pangklingno. Lho. Orang-orang Yahudi yang ada di Madinah lah katanya Nabi Muhammad itu rambutnya lurus. Lah kok ngandan-ngandan. Wes segah aku kon beriman. Berarti kan mlebu Islam megah. Ngoten. Lah niku mergo niku wau pendetane enggak punya kejujuran untuk menerangkan sifatnya Nabi Muhammad. Ngoten. Lah Nabi Muhammad ki nek neng Taurat kok ya sifatnya kan daur pelencong ngono lah. Kuwi kok biasa lah niki. Jadi dipalsu oleh para pendetanya. Akhal ngaini termasuk malih Nabi Muhammad ki mripate niku matanya no amrih sopane napa niku. Penglihatane niki lha anune niki bercelak. Tanpa celaan wis bercelak. Ngoten lho. Mergo tiange ganteng. Di tanpa celaan wis bercelak. Ngoten. Tapi napa niku para pendeta Yahudi niku ngowahi nggih menika azraqul ngaini. Dadi mripate biru. Dadi nabi akhir zaman ki sok lek ditemoni mripate biru. Padahal kan Nabi Muhammad di dalam kitab Taurat disebutnya adalah bercelak. Jadi gawe kaya ndamel celak tapi mboten celakan, ngoten lho. Mergo ganteng niku wau. Tapi oleh para pendeta digambarne mripate biru. Lah akhire orang-orang Yahudi yang ada di Madinah dijak iman kepada Nabi Muhammad mboten purun. Mergo siji rambute napa menurut kitab Taurat katanya diterangkan oleh pendetane jereke lurus. Lah Nabi Muhammad rambutnya ngandan-ngandan. Orangnya sedengah, wonge pelencong tapi ternyata orangnya tingginya tengah-tengah sedengan. Mripate blalak-blalak yaitu bercelak. Lah digambarnya mripate biru. Nah ini kan wis diwahi ngoten niku. Lah termasuk malih nggih menika ayat rajam. Bilih lek di dalam Al-Qur'an azaniatu wazani fajritu kula wahidin minhuma mi'ata jaldah. Orang wanita yang berzina, orang laki-laki yang berzina niki kudu dirajam 100 kali. Niki lek dalam kitab Taurat diubah. Hukum rajam ditiadakan diganti mek cukup disabeti. Sabeti ping 100. Nah mesti no mboten kapok-kapok. Ngoten. Tapi lek Al-Qur'an tetap hukum rajam tetap ada. Tidak jenengan sudah pernah ibadah haji tentunya mendengar teng mriku ada hukum rajam. Niki lek ning Taurat diowahi, Pak. Diubah. Ngoten.
Yah talikuna padha gawe-gawe goroh sapa para pemimpin Yahudi ing ma illayadununa kejaba nyono sapa para pendeta donan kelawan penyono wala ilmalan ora ana ilmu iku maujud lahum kedue para pendeta atau para pemimpin Yahudi. Jadi di dalam mengajarkan agama terhadap masyarakat, pendeta Yahudi ki mek berprasangka, kira-kira, ngoten, kira-kira. Lek di kalangan orang Islam, niku biasanya lek ngajarne agama, engko lek sajake ndak patek, anu diganti guyonan, wae. Suwi-suwi ngaji entuke balik guyonan. Iki ngoten. Lah pendeta Yahudi ngoten niku. Disangka-sangka hanya prasangka saja, kitab tidak dipelajari, justru kitab diubah-ubah, diubah-ubah. Lah akhirnya masyarakatnya menjadi bodoh, banyak sing umi, yaitu tidak bisa baca, tidak bisa tulis. Umi jane maknane panggah. Mergo napa? Menungso ki lek ndak iso maca, ndak iso nulis, berarti panggah. Dilairne ndak iso maca, ndak iso nulis, sampai pun sepuh sampai wis tua panggah ndak iso maca ndak iso nulis. Iki diarani umi ngoten niku. Fawailul lil ladzina yaktubunal kitaba bi aydihim summa yaquluna hadza min indillahi liyastaru bi samanan qalila. Fawailun mongko utawi kerusakan siddatu ngadzabin tegese bangete siksa iku lil ladzina kedue wong akeh yaktubuna kang nulis sapa akeh alkitab ing kitab bi aidihim kelawan pira-pira tangane wong akeh ai mutakhalliqon tegese mutakhalaqon tegese gawe-gawe goroh den gawe-gawe goroh apa kitab min ngindihim saking ngersane wong akeh para pendeta-pendeta Yahudi niku banyak menyalin kitab Taurat, disalin diowahi, ngoten, disalin diowahi yang akhirnya sing mestine agama itu adalah agama Islam diganti dengan agama Yahudi, ngoten. Lah Islam ada ngoten diganti Islam Gatholoco, Islam ada makrifat. Nah pedomannya bukan Al-Quran. Islam Dharma Gandul, Islam Dharma Gepuk. Lah itu loh pedomannya dudu Al-Quran. Nah sing pedoman Al-Quran kan ya Islam kados kula njenengan ngeten niki. Sing Dharma Gandul, Dharma Gepuk, Dharma Mirun, wah sak pitute. Itu pedomannya bukan Al-Quran. Ngoten. Niku mergo napa diowahi, ngoten. Pedomane dudu Al-Quran, ngoten. Summa yaquluna nuli padha ngucap sapa wong akeh para pendeta, hadza utawi iki kitab iku min ngindilahi saking ngersane Gusti Allah. Kitab Taurat ditulis kembali, diganti isine, terus diwulangi ning masyarakate oleh para pendeta Yahudi, diajarkan pada masyarakatnya, dikatakan hadza min indillah, iki lho kok Gusti Allah. Nah dengan arti tengriku bahwa mengajarkan kitab Taurat itu dipalsu, diowahi hukum-hukumnya, yang pada akhirnya umat Yahudi niku ket sakniki kalih Islam niku anti. Mergo nabine bae ndak padha karo sing diwulane ning kitab Taurat. Nabine plencung dhuwur, kedhuwuren, rambutnya lurus, mergo direbonding. Kan ngoten. Mripate biru padahal Kanjeng Nabi Muhammad dhuwure tingginya badan sedengan. Lalu rambutnya ngandan-ngandan, mripatnya bercelak, jadi orang celakan wis bercelak. Wong ganteng kan ngoten niku to, mripate kaya bercelak ngoten niku.
Nggih. Itu kitab Taurat yang asli gimana? Yang berupa lempengan emas dari Allah. Lah, kitab Taurat sing asli berupa lempengan dari emas dari Allah niku hancur. Hancur tentunya balik neng Gusti Allah, balik neng malaikat. Ngoten. Lah niku napa niku yang pada akhirnya napa niku jarak kurun waktu bertahun-tahun. Niki kan kitab Taurat niku lek dipedomani mulai Nabi Musa sampai Nabi Isa sebelum Nabi Isa menerima kitab Injil. Di musaddiqal lima baina yadayhi, termasuk Nabi Isa itu membenarkan utawa jangkepi napa niku termasuk melengkapi kitab sebelumnya, yaitu kitab Taurat. Jadi sebelum keturunan kitab Injil, Nabi Isa pakai pedoman hukum kitab Taurat. Nabi Daud yang dituruni kitab Zabur niki nggih damel kitab Taurat. Nabi Isa Nabi Sulaiman damel kitab Taurat. Nabi Yahya, Nabi Zakaria, Siti Maryam niku berpedoman damel kitab Taurat yang asli. Mulai rusak niku ya niku wau, mulai rusak wis menjelang Nabi Isa dilahirkan. Iki mulai dirusak, diwah-wah. Terus malihane agama Yahudi, Islam diganti Yahudi kitabe diwahi. Ngoten, diwahi. Jadi banyak para pendeta Yahudi yang menyatakan bahwa kitab sing wis dipalsu itu tadi adalah dari Allah. Ini ngoten. Lho kadang-kadang ngeten lho. Didalili Arab niku kadang-kadang niku tiang Islam ki ya manut ae sing boten ngerti kalih napa niku onen-onen Arab. Padahal kadang-kadang niku dipalsu. Contohnya Senok Horganya, Belanda sing akan menghancurkan Indonesia lewat Aceh, dihancurnya tidak kena Pak ngrika. Liwat napa? Liwat agama Islam dadi mubalek hafal Al-Qur'an, sekolah neng Mesir, baik menghancurkan Indonesia. Senok Horganya napa niku ya, masuk hadis al-bandijan sifaun likulidain, buah terong itu adalah obat segala penyakit. Neng Arab lho zaman Nabi terong rong enek. Tak teng iki dionekne terong itu obat segala penyakit niku jenenge dawuhe Nabi. Ya niku. Loh kadang-kadang ada mubalek yang mengatakan man ngadzoma maulidi kuntu lau safi'an yaumal qiyamah. Barang siapa yang mengagungkan hari kelahiranku, maka besok akan mendapat syafaat bersamaku di hari kiamat, akan saya beri syafaat. Niki bukan hadis, iki makalah ucapan ulama, bukan hadis. Tapi banyak kadang-kadang mubalek ngomongnya qala Rasulullah SAW man ngadzoma maulidi kuntu lahu safi'an yaumal qiyamah, kayak mantap. Tapi itu bukan hadis. Kalau toh dikatakan hadis enggak benar, ngoten. Kitabnya apa lek panjenengan hadis mestinya dalam kutubus sitah, dalam nopo hadis-hadis yang jadi pedoman umat Islam mestinya enek. Tapi niku boten wonten. Niku lho kadang-kadang nopo hadis diada-adakan padahal niku aslinya ndak ada, ngoten. Liyastaru supaya ngalap sopo wong akeh bihi kelawan kitab samanan ing rega kolilan kang setitik minat dunya saking dunya wahum utawa wong akeh iku al yahudu wong Yahudi ghayaru kang ngowahi sapa wong Yahudi sifatan nabi ing sifate nabi fit Taurat dalam kitab Taurat. Jadi sifat-sifat Nabi yang ada dalam kitab Taurat itu diubah-ubah. Ingatan yang akhirnya
para anak turun orang-orang Yahudi tidak kenal asli dengan sifat Nabi Muhammad, akhirnya tidak mau mengikuti ajaran agama Islam. Tapi yang tahu tentang sifat-sifat Nabi dengan cara ngerteni kitab asline niku langsung mlebu Islam. Contohnya Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam dulu pendeta Yahudi, bersama teman-temannya masuk Islam dan tekun ibadah, tekun sholat tahajud, tekun baca Al-Quran. Niku Abdullah bin Salam, pendeta Yahudi pada masa Nabi, masuk Islam, tekun ibadah, tekun sholat tahajud. Ternyata di dalam kitab Taurat ada ajaran sholat tahajud. Di dalam agama yang dibawa Nabi Musa ternyata ada sholat tahajud, ada baca Taurat. Akhirnya tengriku sregep ketika masuk Islam, pendeta Abdullah bin Salam, pendeta Yahudi niku wau sregep tahajudan, sregep baca Quran, napa niku qiyamul lail, napa niku sregep qiyamul lail, yaitu ibadah di malam hari. Wa ayat rajmi lan ayat rajam. Jadi hukum rajam dalam kitab Taurat niku wonten, tapi ternyata diubah menjadi dijilid mek disabeti orang zina niku. Di dalam Al-Quran dulu pernah diturunkan Al-Quran, yaitu ayate niku hanya asaiku wasaikhatu idza zanaya fajridu kula wahidin min ma mi'ata jaldah. Asaiku wasaikhatu idza zanaya farjumuhuma. Orang tua sing berzina, wanita tua yang berzina, laki-laki tua yang berzina, wilek zina kudune dirajam. Niku ayat pertama niku wonten Al-Qur'an. Lagi lek cah nom piye utawa setengah umur, kalau sing dama gak mek wong tuwa, terus niki dimansuh itu dihapus. Hukumnya tetap, tapi tulisan di dalam Al-Qur'an dimansuh oleh Allah, dimansuh, dihapus. Ayat niku ndak kangge, diganti dengan az-zaniyatu waz-zani fajlidu kula wahidin minhuma mi'ata jaldah. Wanita berzina enom tuwek padha wae, wazani laki-laki berzina enom tuwek padha wae, lek zina dirajam. Nah ini kan paling umum ngoten. Jadi tiap Allah memansuh suatu hukum yang ada dalam Al-Qur'an atau menghapus ayat di dalam Al-Qur'an, diganti sing luweh apik. Manang sahmin ayatin au nunsiha nakti bi khairin minha au misliha. Tiap ayat yang oleh Allah diganti niku diganti sing sepadan hukumnya utawa diganti sing luwih apik. Wijane nggih pepeling kula panjenengan dilek kula panjenengan uripe mek ngeten iki, kudune sok napa niku gadah anak turun sing luwih sregep ya luwih sugih. Ya ngoten. Anak turune luwih ndak sregep, luwih ndak sugih napa ya sak ngesore kuwi dadi ganti kula panjenengan kadoan ngoten. Sak orane padha utawa luwih apik. Ayate ngoten no, oleh Allah diganti sing luwih lebih umum. Laki-laki tua yang berzina, wanita tua yang berzina maka harus dirajam. Diganti dengan laki-laki wanita yang berzina harus dirajam. Berarti nom tuwek. Ya niku harus dirajam. Ngoten. Niku luwih umum. Wa ghairi malan liyane ayat rajam wa katabu halan nulis sapa para wong akeh pendeta ing
kitab ngalah khilafi ma ing atase nyulayani barang ungjila kang den turunake apa ma. Jadi oleh para pendeta kitab-kitab itu ditulis ulang tidak sesuai dengan kitab Taurat yang asli. Lah akhirnya umatnya rusak. Diajak agama masuk neng agama Islam, boten purun tidak mau ingoten. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad ketika hijrah di Madinah, di Madinah sudah ada orang Yahudi, sudah ada orang Nasrani. Di sana sudah maju agama. Lek neng Mekah niku isine wong kafir tidak beragama dan yaitu penyembah berhala. Niku lek neng Mekah. Mula Kanjeng Nabi Muhammad diisrokan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Napa bedane Masjidil Haram setelah ditinggal oleh Nabi Ismail niku banyak untuk nyembah berhala. Nabi Muhammad di Isra Mi'rajne mergo saking nelongsone ketika di Mekah. Di sana masih banyak orang kafir, orang musyrik penyembah berhala. Dibawa ke Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa itu adalah tempat ibadahe para nabi-nabi. Nabi kabeh 124.000 niku ibadahe wonten Masjidil Aqsa. Terus termasuk Mahsarul Khalaik, tempat digiringe para makhluk. Jadi ketika kiamat teko, padang mahsyar ki sok teng mriko. Teng daerah Masjidil Aqsa mriko. Lah Nabi Muhammad diisrokne sampai ke Masjidil Aqsa niku adalah supaya umat iki mboten kaget. Mergo Nabi Muhammad pernah ndekekne delamaan, pernah menginjak tanah di sana. Mbok iki nabiku tau ning kene. Ben entuk berkah. Jadi ndak kaget, ngoten. Kiamat iki suwi lho, Bu. Kiamat niku enek 50 tahun, 50.000 tahun kiamat niku. Karena mikdaru khamsina alfasanatin. Kiamat kuwi suwine adalah 50.000 tahun. Goncange bumi, lindu, gempa, hancure rumah-rumah, hancure gunung, lautan dadi api. Niku selama 50.000 tahun. Lah kula jenengan niku lho enek lindu 5 menit niku lek gocekan amben anu tenanan. Kan ngoten. Enek gempa dulu wis padha melayu. Apalagi kalau lek gempa huru-hara, pekiwuhe, hebohnya hari kiamat 50.000 tahun. Kana mikdaru khamsina alfa sanatin. Ngoten. Jadi gejala hari kiamat niku menghebohkan menungso kabeh bingung. 50.000 tahun. Lek mboten percaya nggih kapan mengke kare gejala lek ya didudone tenan. Lah niku lho sing kadang-kadang tenan apa ora ngoten. Niku kan kula sami kan beriman, masa niku enek ning Al-Qur'an. Ngoten. Ning Al-Qur'an ku wonten. Kiamat itu berarti yang ngalami yang masih hidup saat itu nggih. Sing pun sedo saderengipun mboten. Lho ya ngalami, Pak. Kaya nggih menungso padha mledak-mledak tangi saka kubur. Diarani yaumul ba'si. Jadi kiamat itu semuanya mengalami, ndaknya yang hidup. Sudah meninggal berarti Ya panggah ngalami. Sebab sebelumnya manusia dibangkitkan dari kubur. Metu saka kubur, menungso sesuai kali amale dhewe-dhewe. Lek apik ya apik, lek Allah ya Allah, rupane bentuke sesuai kali napa sifate pekerjaane. Wong rakus rupane kaya kethek, wong sing saleh ya dadine saleh. Ngoten. Nah niku terus enek gempa gedhi. Meledak-meledak kula sami metu saka jero bumi. Diarani yaumul ba'si, bangkit dari kubur. Niku sejak nabi-nabi sian sampai
teng Al-Qur'an pun tetap diucapkan tapi akeh wong sing gak percaya. Ngoten. Lah apa iso Gusti Allah nguripne neh saged. Niki enek sing boten rusak arane balung kodhok. Enek tunase lek cara wit gedang sing marai tukul neh. Sangkik cilike niku mboten rusak. Ngajebudan Nabi. Ngajebudan Nabi niki balung bokong kodhok. Nah, iki enek tunas sing bakal niku akan menghidupkan. Jadi lemah sing dadi badan kula sami akan hidup kembali liwat tunase niku wau lho. Balung kodhok niku wau lho. Ngoten. Ya mung wong mukmin rupane luwih apik, luwih ganteng, luwih ayu. Wong sing kafir rupane ireng. Aswadul wajhi. Wajahe ireng-ireng ngoten. Mergo ndak tau wudu. Lha nyapa kok malih ngomong dina kiamat. Fawailun mongko fawailul lahum mimma katabat aidihim. Fawailun mongko tahe kerusakan iku lahum tetep keduwe para pendeta mimma saking perkara katabat kang nulis mimma saking kitab Taurat katabat kang nulis apa aidihim pira-pira tangane pendeta minal mutalaki saking kitab kang den gawe goro. Dadi pendeta-pendeta Yahudi iki diancam Gusti Allah akan mendapatkan napa niku mendapatkan kesengsaraan, mendapatkan hukuman mergo lek malsu masuk kitab Taurat iki akhirnya anak putune niku lho padha tersesat. Ndak gelem ngakoni Nabi Isa. Jadi wong Yahudi niku mboten purun ngakoni Nabi Isa. Ngakoni Nabi Muhammad nggih mboten purun. Enggak gelem ngakoni kitab Injil niku wong Yahudi. Enggak gelem ngakoni kitab Al-Qur'an. Mergo sumpahe la nabiyya ba'da Musa. Ora enek nabi sakbare Musa. Wala kitab ba'da Taurat. Ora enek kitab sakbare Taurat. Enek awi palsu mungkin ngoten kalih pendetane di ngotene. Wawailun utawi goroh utawi cilaka iku lahum tetap kedue pendeta Yahudi mima saking barang yaksi gunakan lakoni sawa pendeta Yahudi minar risa saking ngalap besel para pendeta Yahudi iki senengane golek duit saking masyarakate didobosi, digoroi, diajar sesuatu sing boten bener, kitab Taurat diwah-wah, diganti diomongi kok Gusti Allah. Ngoten. Terus bareng itu terus narik upeti dari masyarakatnya. Niku ngoten pendeta Yahudi niku. Akhirnya masyarakatnya rusak. Engkang kalih Gusti Allah niku akhirnya orang-orang Yahudi itu mendapat laknate wong Yahudi iki ngono sifate kaya rupane kaya mayit. Wong Yahudi iki putih-putih piye pucet. Kan ngoten. Jangan ningali orang Yahudi teng YouTube teng anu ngoten jangan tingali. Warna kulite putih-putih pucet. Niku mergo entuk laknate Gusti Allah sing mbah-mbahe siyen pengen roh Gusti Allah sila ning dhuwur gunung kok tak nyembah akhirnya mati 3 dina nika oleh Allah didatangkan kaya petir terus mati 3 dina. Lah niku terus anak turune niku pucet putih-putih pucet ngoten. Niku laknate Gusti Allah terhadap orang-orang Yahudi. Tur orang-orang Yahudi niku dilaknat Gusti Allah boten mundak. Lah ket zaman siyen lho. Ribuan tahun yang lalu sampai saat niki lho, kok ya ndak ngebekin donya. Lah sing Islam niku lho. Agama Islam niku napa niku banyak menduduki negara-negara di muka bumi niki banyak diduduki oleh orang-orang Islam. Contohnya neng Rusia, wong Islam akeh. Bahkan sok suwi-suwi sing berkuasa ki wong Islam. Mergo teng mriko ya pernah
berkembang Islam pesat ingoten. Padahal Islam selalu digorohne. Jadi Islam yang dibawa nabi-nabi sien niku kerep digorohne, kerep didustakan oleh orang-orang Yahudi. Nabi-nabi yang mengembangkan agama Islam di Bani Israel banyak yang dibunuh. Nabi Zakaria dibunuh, Nabi Yahya dibunuh, Nabi Isa termasuk diselamatnya oleh Gusti Allah. Di Mi'raj yang munggah nang langit, numpak mendung. Di numpak mendung. Niku Nabi Isa. Nabi Musa di Isra' mawon. Di malam niku malam takbiran, malam Idul Adha. Kali kita di Isra' dilakokne saka Masjidil Aqsa ke Gunung Tur Sinai. Waktu duha Nabi Musa menerima kitab Taurat. Mula jenengan maos wadduha demi waktu duha. Nyapa kok demi waktu duha? Ternyata waktu duha itu waktu yang mulia ketika Nabi Musa menerima kitab Taurat. Jadi lengkap Nabi Muhammad, enek Isra, enek Mi'raj. Niki kan pas Rajab to, enek Isra, enek Mi'raj ngoten. Lah biasane Isra Mi'raj sing dibahas ya mek niku enek nabi sing di Isra-ne tok ya kuwi Nabi Musa, enek nabi sing di Mi'raj-ne tok ya kuwi Nabi Isa, enek nabi sing Isra ya Mi'raj yaitu Nabi Muhammad. Nabi Musa nampa kitab Taurat, Nabi Isa nampa kitab Injil, Nabi Muhammad menerima kitab Al-Qur'an. Lah Nabi Daud kok ndak di Isra-ne, enggak di Mi'raj-ne, niku keranten kitabe Nabi Daud, kitabe Gusti sing diturunke Nabi Daud yaitu kitab Zabur, tidak berisi hukum, tidak berisi syariat, tapi hanya berisi doa-doa. Lah sing di Isra-ne, sing di Mi'raj-ne, sing di Isra Mi'raj-ne niku sing nampa kitab-kitab yang mengandung hukum niku wau. Taurat Nabi Musa, Injil Nabi Isa, Al-Qur'an Nabi Muhammad. Wonten tanglet monggo. Monggo Bapak-bapak, Ibu-ibu ingkang badhe ngersakaken pertanyaan dalam pengajian ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mau saya tanyakan Pak Kiai, untuk ayat suci Al-Quran ini, keabsahannya dan keasliannya itu kan kita sebagai penduduk Indonesia, saya tanyakan sebagai penduduk Indonesia, siapa yang membawa keaslian dan keabsahan daripada isi kandungan Al-Quran ini sampai ke Indonesia itu. Sementara yang kita tahu di tanah Arab itu adalah kitab Al-Quran ini, kitab itu setiap nabi itu ada yang membawa. Nah, Al-Quran ini adalah sebagai penyempurnaan daripada kitab-kitab yang lain. Sementara untuk gejolak yang ada di Arab seperti yang disampaikan Pak, ya itu kan gejolaknya seperti itu. Nah, jadi sementara gejolak tadi itu adalah untuk menghilangkan daripada ataupun memusnahkan daripada kandungan daripada isi kitab-kitab suci ini, yang kitab-kitab suci ini termasuk Al-Quran. Yang saya pertanyakan sini, ini setelah Rasulullah itu kan kita ini kan diteruskan oleh para sahabat. Lah setelah sahabat berarti kan sudah putus Al-Quran tadi. Di masanya para nabi kalau ada satu kejadian itu turun ayat suci untuk ada hukumnya. Setelah Nabi Muhammad
setelah tiada diparakan diteruskan oleh para sahabat. Nah, para sahabat ini setelah tidak ada kan diteruskan para tabiin, Pak. Nah, para tabiin. Setelah itu para tabiin sudah tidak ada. Ini kan diteruskan para ulama. Nah, yang saya pertanyakan, ulama inilah yang mana yang mana ulama ini penerus daripada keabsahan daripada ayat suci Al-Qur'an ini sampai ke Indonesia, sementara makanya ada itu ya sekarang terus bermunculan Usmani karena penyempurnaan dan pemuda dipermudah. Nah, jadi pertanyaan saya tadi, jadi keabsahan dan keaslian dari ayat suci Al-Qur'an ini yang sampai ke Indonesia ini ya yang membawa itu siapa? Karena mengingat gejolaknya daripada di tanah Arab seperti itu, bahkan untuk memusnahkan dan menghilangkan para Yahudi, untuk menghilangkan pada ayat suci Al-Qur'an ini. Sementara tentu di sana kan ada yang menyelamatkan para ulama sampai ke Indonesia ini. Jadi siapa yang membawa, apakah itu sudah asli dan keabsahannya ayat suci yang kita terima, yang kita baca di tanah air kita ini, maupun untuk khususnya umat Islam. Terima kasih. Itu dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para Bapak Ibu, pertanyaan yang bagus. Jadi siapa yang membawa Al-Quran di Indonesia, tentang keabsahan bahasa, keabsahan hukum. Lah tentunya ngeten Bapak Ibu, bahwa ulama-ulama itu gadah sanad. Sanad itu jalan menuju kepada Rasulullah, kepada para sahabat. Niku gadah sanad. Mula lek panjenengan niku ngaos Al-Qur'an, niku harus sing apik gadah guru, sing guru ki duwe sanad sambung, yaitu sampai ke Rasulullah. Azan wis sing apik nggih ngoten. Azane Mekah oleh Syekh Ali Ahmad Mula. Lah teng mriki diterokne Masjid Ar-Rahman. Wi azan Mekah. Niku lagune sahabat Bilal. Syekh Ali Ahmad Mula niku kan orang tuanya babai mayan tukang azan. Runtut sampai ke zaman sahabat Bilal. Lagune ya ngoten niku. Masjid Ar-Rahman niku lho. Nah niku nerokne Mekah. Azan lagune sahabat Bilal nggih ngoten niku. Wijane sing apik kan ngoten, kan menarik. Jadi ilmu itu pun nggih ngoten. Agama ki nggih ngoten. Jenengan mencarinya agama kepada orang sing gadah sanad. Sambung sampai ke Rasulullah. Lah lek gurune ndeloke kok YouTube. Lah YouTube ki barang mati. Terus napa niku ndongakne ya ndak lho YouTube niku. Terus diwulane nang jenengan. Akhire gadah gurune pedhot sanate, pedhot sambunge. Enggak sampai ke Rasulullah tapi ke benda mati. Ngoten. Jadi di Indonesia niki yang membawa Al-Qur'an sing sampai kita pelajari yang bacaannya sah itu adalah dibawa oleh ulama, yang ulama niku punya sanad, sambung ilmu bacaan sampai ke ngrika. Agama Islam pun nggih ngoten. Jadi punya sanad. Jadi yang membawa ketika para tabiin sudah tidak ada, nabi tidak ada, ganti sahabat boten-boten ganti tabiin boten-boten diganti tabiin, pengikut-pengikute sahabat. Terus diganti para ulama salaf. Diganti ngoten niku. Niki berurutan terus ngoten. Ana pun enek agama sing sakniki keras, niku sanate boten bersambung. Wis dimuati oleh politik. Ngoten. Sing keras kuwi lek pidato karo mentaweleng ngoten niku. Nah niku wis enggak sambung kalih Rasulullah. Kuwi wis dimuat enek politik tertentu. Nggih apa ngoten wis wonten.
Lek Islam itu santun apik. Ngoten. Islam itu santun apik. Jadi napa niku garis besarnya kula pasami lek mengambil ilmu itu harus kepada ahlinya. Ilmu itu adalah agama. Teng pundi panjenengan ngaos, teng riku badhe jenengan amalne. Lek sing tukang ngaji iki tukang pegel, jenengan akhirnya dadi wong tukang pegel. Lek sing tukang ngaji iki sombong, jenengan akan jadi wong sombong. Lek sing tukang ngaji iki goblok, jenengan badhe dadi wong bodoh. Wong sing ngaji goblok kok. Ngoten. Lek sing ngaji enggak duwe tata krama, sing ngrungokne ya akhirnya enggak duwe tata krama. Ngoten niku. Jadi di mana engkau mengambil ilmu itulah sing dadi agama kula panjenengan. Mula lek jenengan mondokne putra atau ngaji niku dilihat sanate sambunge kondi. Apa kiai niku wau sanat sambunge kondi, sambunge ilmu. Lah ulama-ulama niku sangke ilmune wis tinggi niku dadi ulama menang. Lah nek sing ruwame niku kadang-kadang ndak patek paham. Cara ndelok gajah ngoten didelok kupinge tok. Wah gajah ki amba. Wah gajah ki kaya bumbung. Seperti kaya tong sikile. Wah gajah ki empuk didemek wetenge. Wah gajah ki cilik, oh didemek buntute. Ngoten. Tapi harus gajah ki ngono. Gedhi ya ngono kuwi, ngoten. Ini malah menang. Gajah ki sing ngono kuwi, gedhi sing ngono kuwi, ngoten menang. Lah sing boten patek paham, lah akhire pakai alasan sing rono-rono. Ilmune tidak ada tapi omongnya sing akeh. Niku nyamari niku. Mulane hati-hati niku sakniki sudah banyak para penceramah yang dimuati politik. Jane akan menghancurkan. Jadi sebagian enek sing arepe menghancurkan negara. Sebagian ada akan menghancurkan jenengan. Ngoten. Jadi tapi liwat dalil-dalil lho Al-Qur'an iki ya kena nggih dalil, kena nggih nenung wong bareng ngoten, Mbak. Kena nggih tenung, kena nggih menyesatkan orang, ya tergantung napa niku yang membahas sing ngaji ngoten. Lah mula dari para sahabat pun sampai tabi-tabi sampai ulama niku enek sambunge. Rasulullah itu berakhlak baik. Tentune umatnya ya berakhlak baik. Rasulullah ki disiplin, tentune umatnya ya disiplin ngoten. Jadi kantun ngamalne ya apa yang ada di dalam Al-Qur'an, apa yang ada di dalam sunnah Nabi. Meniru ulama-ulama kan ngoten. Fatasabbahu ilam takunu mislahum. Inna tasabba bil kirami falahu. Jadi berserupalah kepada orang-orang yang mulia. Mergo nyerupani wong mulya ki ya entuk kemuliaan. Ngoten, walaupun duduk wong mulya. Lah iya, Pak kuwi lho. Biasane ki ya mek becak, tapi ya Allah sopan banget, santun. Nah. Wah kuwi pejabat. Wih, tak itu iram lah. Sejeneh lah. Ngoten, berserupalah dengan orang-orang yang berakhlak mulia, sebab berserupa dengan orang-orang yang berakhlak mulia akan menjadi kemuliaan. Ngoten. Wah kuwi tukang ngaji bae kemlelete kek omongane ndak karu-karuan. Lah sejeneh Pak. Ngoten niku. Pun siang. Tasik wonten malih menapa sampun pas. Aku mungkin sedikit ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi dikatakan bahwa Allah itu akan menghapus satu ayat diganti ayat yang lain.
Seperti tadi orang yang berzina, orang tua yang kalau di rajam itu yang tua-tua, lantas ayatnya diganti untuk semua golongan muda tua mau dirajam. Itu cara mengganti ayat itu bagaimana? Apa ayat tadi sudah diwahyukan kepada Nabi, lantas cara menggantinya bagaimana? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten para Bapak Ibu, di dalam napa niku ilmu tafsir ki enek nasikh mansuh, menghapus. Jadi Allah menurunkan surat sing teng riku sudah tidak napa niku ndak sesuai, niki diganti, niki pada masa Nabi. Dan ayat niku lek wis dihapus niku berarti dibaca sudah tidak ada pahalanya. Jadi dulu pernah diturunkan ayat as-saikhatu was-saikhu idza zanaya fajridu kula wahidin min mi'ata jaldah. Wanita tua yang berzina, laki-laki tua yang berzina, lek zina harus dirajam 100 kali. Niki diganti karo Gusti Allah az-zaniatu waz-zani. Wanita zina enom tuwek, laki-laki zina enom tuwek. Lah niki sing kangge ayat niki sing terasik ning Al-Qur'an surat An-Nur, az-zaniatu waz-zani fajridu kula wahidin minwa mi'ata jaldah. Lah seandainya maca ayat yang sudah dihapus, berarti ya bismillahirrahmanirrahim, as-saikhatu was-saikhu idza zanaya fajlidu kula wahidin minhuma mi'ata jaldah. Nah niki batal. Mergo kuwi wis bukan Al-Qur'an. Yang menghapus Allah sendiri melalui Nabi Muhammad. Iki dihapus ngoten niku. Mangke wonten ayat sing dihapus hukumnya, ayatnya wonten tapi dihapus hukumnya, utawa napa suwi terhapus. Contone wa mangka nama nika orang yang berpuasa kon merdekane budak faidat, merdekane budak ngoten to, enek denda merdekane budak. Lah budak pun boten wonten. Jadi budak pun boten wonten, lah niki secara hukum kan terhapus. Iki ngoten niku. Jadi ada ayat yang masih ada tapi hukumnya terhapus. Ngoten. Lah niku ya panggah diwaca wong ya panggah enek nang Al-Qur'an. Sing gak diwaca niku ayat yang sudah tidak ada di dalam Al-Qur'an. Mergo wis dihapus ayatnya dan hukumnya. Ngoten. Diganti sing luwih luwih lengkap. Sebentar Pak, saya potong. Saya belum menemukan satu jawabannya tadi. Masih di ganjalan sama saya. Yang saya sampaikan tadi, kitab ayat suci Al-Quran ini Pak, itu keaslian dan keabsahannya tadi sampai ke Indonesia itu kan para ulama Pak. Nah ulama ini apakah memang dia ulama asli tulen dari Arab, apakah memang ulama itu tadi yang memang yang dari Indonesia? Termasuk satu contoh ulama kita ini yang Wali Songo Pak ya. Wali Songo berarti kan mengajarkan agama Al-Quran. Berarti Wali Songo ini di atasnya, sebelum dia menjadi seorang wali ulama, berarti kan ada lagi. Nah, jadi yang membawa tadi itu ulamanya dari Arab atau memang ulamanya dari Indonesia. Nah, kalau yang saya tahu kan, saya dengar kalau di pelajaran itu ya pancen orang mondok. Jadi itu seperti orang-orang Arab ini datang ke Indonesia itu kan agama itu sudah berjalan dan mereka menyiarkan dengan cara berdagang gitu Pak. Nah jadi makanya apakah memang ulama dari Indonesia ini
yang membawa khusus ke Indonesia ini karena dulu kan ulama kita itu ada namanya dia kita Wali Songo, apalagi di Wali Songo, lalu kayak Syekh Subakir dan sebagainya Pak. Nah sementara kalau kita ini kan pendiri-pendiri kayak dari ulama-ulamanya Al-Sunnah Jamaah ini kan seperti kayak NU kan Mbah Hasyim, ya Hasyim, kalau dari Muhammadiyah ini juga ada lagi. Nah itu maksud saya itu untuk yang membawa ini tadi Pak, itu yang saya masukkan tadi kan masih saya belum menemukan monggo Pak ya, terima kasih. Ngeten para Bapak Ibu, Al-Quran itu ada ilmu tersendiri. Jadi Al-Quran itu kok sampai di Indonesia yang membawa siapa? Tentunya yang membawa adalah ulama. Ulama itu wong sing pinter yang tahu tentang isi ajaran bacaan Al-Quran. Jadi enek imam-imam tertentu sing ahli baca, penghafal-penghafal tertentu yang ahli baca. Yang dulu ulama-ulama Indonesia itu kathah sing tengriku mondok ngaji di Arab neng Mekah. Lah tentunya mereka punya sanad. Ingoten Kiai Hasyim Asy'ari niku yo pernah mondok neng Mekah. Ingoten mondok neng Mekah 7 tahun. Syekh Mahfud Jampes. Nah, di Syekh Mahfud Jampes niku nggih ngoten, termasuk pernah berguru yaitu di Mekah. Lah niku nggawa sanad. Jadi di Indonesia niku banyak ulama-ulama sing alim yang punya sanad sing dulu ngajine king kepada ulama-ulama yang alim di Arab Saudi ngriko. Dan ulamae sik Ahlussunnah dereng sampai kang niku bubrah-bubrah niku mboten. Ulamae sik berakhlak baik. Lah sakniki jenengan mboten usah teng mriko ngaji ning Indonesia pados ulama sing pinter niku mengke wis padha ngoten. Dadi punya sanad, punya jalur. Masa kula ya gadah sanad no. Bapak kula ya kiai yang dhisik. Dadi nek niku kula nggih gadah sanad. Lah kula ngaji kula teng Gang Pondok Sukorejo Tarbiyatul Barikin Sukorejo. Lah sanate sinten? Mbah Yai Mahali. Mbah Yai Mahali duwe sanad neh sambung neng ulama Pondok Ploso. Pondok Ploso ulamae napa sambung neh lah ngoten. Dadi gurune kudu duwe sanad. Dadi agama niku mboten pedhot tengah dalan. Dadi iso sambung sampai dugi Rasulullah. Sing membawa agama Islam Rasulullah. Niki umate kudune ya sambung sampai keng mriko. Mboten pedhot neng Google. Iki mboten ngoten. Sementara ngoten nggih. Para bapak-bapak dan ibu-ibu, demikian dalam pengajian pagi hari ini, mudah-mudahan bisa bermanfaat dan bisa kita laksanakan kita bersama. Amin amin ya rabbal alamin. Mohon doaipun Pak Haji. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awan akhirin. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana wa balikna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana wa balikna Ramadana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya